Halo, Bung. Halo, halo. Halo, kok meneng wae sih? Nyutine nyonyahmu. Iya, Ayo, nek ayah ora langsung muni halo ki aku ora wani jawab. iya. Ayah, bojomu ndi bojomu? Cemburu, Hmm? cemburu. Oh, terus Iya, bojomu adus ya. ora. Ngapa? Engkam. Hmm? Hitung duit. Oh, ngitung duit. Yo sing ayah ngendi? Hmm? Aku nembe maam sego kucing. Tuku ning perapatan kan nek nyene sego kucing ya 4.000, terus cakar goreng 2.000, crispy tapi tempe crispy 2.000, teh hangat 5.000. Iya, iya. Nah, yo ya, kok ning mah kok nek bojomu teko anu sapenak. Iya, Mas. Iya, Urung atus. turun. Yes. Mari kok. Yo kan pengen ngebel. Aku yo urung atus. Iya, Yo wis ya. iya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak